Sing ngedekno Masjid Demak sapa, Dik? Sunan Bonang, Sunan Alah, ora iso, ora iso. Aduh, ora iso. Lah sapa Sing ngedekne Masjid Demak sapa? Sunan Bonang. Ora iso. Kalijaga. Ora iso. Sunan Ampel. Ora iso. Sunan apa? Ya takono to. Sing ngedekne Masjid Demak sapa? Sing ngedekne Masjid Demak tukang-tukang. Tukang yo Saiki sampean, Mas. Mas. Lah saiki sebabe apa? Kok uyah iki asin jajal, kowe tak tekoki. Ya sebab yo mengandung garam. Garam dengkulmu kuwi. Mengandung anu Alah apa? hibrigionik. Hibrik apane kowe? Molekul-molekul fisika. Tak tutuk lambemu. Lah pancen sampun kinodrat to. Kinodrat karo Ya ora besi. iso sebabe Uyah kuwi kudu asin, Dik. Lah iya lah iki tekok uyah lah saiki tak tekok uyah sebabe apa kok asin jajal. Lah sebab apa uyah kok asin? Ya mbok dilat kok men lho. Jajal mobil apa sing lak balapan mesti ning mburi dhewe. Mobil apa rene enek? Apa? Carry. Ning mburi dhewe ra tau dadi siji. Mobil apa saiki tak takoni? Apa? Sing tanpa AC ning adem ning jero. Isine banyu tok. Apa, Pak? Toyota. tapi mobil digawe Pak manten anyar. Kuwi enek. Enek apa? Saiki tenan senengane jajat mobil sing ngono kuwi. Kuwi lho Tat, mobil biyen paling jenenge paling pas manten anyar kuwi. Mobil apa? Kuwi lho, Pah Jeru. Pah Jeru. Nyuwun sewu Pak Yuda. Ya wis, San. Iki tanah iki iso subur sebabe ana apa Pak Yuda? Sebabe ana hama penyubur. Ah, iya. Jenenge cacing. Kewane apa Pak Yuda? Cacing, Lah Dik. sik tak takoki cacing iki cangkeme ning ndi Pak Yuda? Neng arep, Dik. Ah, berarti mlakune ngene no cacinge. Lho. Neng guri. Ah, berarti cacingnya main mundur ngene lho. Neng iringan. Berarti mlakune cacing ngene. Ayo. Lah jajal. cangkeme cacing nang dicil. Gampang cekel tangan gua cek dilikitik lak mringis berarti cangkeme ning kono. Nah, kuwi lho wong lak kewan iki pintere ngono kuwi. Pedhot sampe. Pedhot. Alah paling kuwi tok lho. Lho, sembarang enek lho. Tak bedheki kewan. Apa? Sapi loro, lanang wedok ning jero kandang. Sikile pira? Ya 8 no. Ah salah. Lho, 8 no, Pak. Salah. Lho, iya toh sing lanang 4. Salah. Lah pira? Sikile 6. Lho, lah sing loro ning ndi? Sapine kawin. Wong iso kaya ngono ki piye to? Lah nyapa ngurusi sapi kawin bareng Lah iya apa? Kewan sing paling pinter. Apa? Pitik jago. Lho lho. Pitik jago. Pinter lho iki. Lah nyapa? Lah kalau mangan genek lawe ditawani kok. Nyapa? Tuku kerupuk. Tuku ruyuk kuwi tuku ruyuk. Kewan sing paling cilik sak donya iki kewan apa, Jal? Banget to. Katok, katok, Katok. katok. Anake gajah. Duh, anak gajah gede. Jenenge apa? Bleduk. Lah kuwi lembut lho bleduk kuwi. Lembut banget kuwi. Kuwi lembut banget. Jenenge bleduk ki lho. Kuwi ngewasi angel. Kuwi lho. Kuwi lho timbangane tuku kerupuk. Oh iya bleduk. Bleduk. Kuwi lembut banget lho bleduk. Yuda kok ra mikir teko Lah semono ya, to iki. aku malah goblok kok suwe-suwe.